nyanyi lek mu ngeten-ngeten ngono kuwi. Iki lho dadi sune. Aku ki lek aku ki aja nangis. Gak boleh nangis. Ya sini. Penghayatane ku ya luar biasa. Ini bukan karena aku mengalami lagu ini. Mergo menghayati. Seakan-akan kamu mengalami. Nah, tepuk tangan buat Niken luar biasa. Kita itu kalau membawakan lagu itu harus tahu isi lagunya itu apa dulu. Nah, kalau kita gak tahu isi lagunya, lagune pamane Tatu tresno kailang matian sewindu tak gawa melek lan turu angger nyanyi. Padahal wi lagune wong kelaran. Lek sing bener piye, Mbak? Lek sing bener dengan menghayati. Jajal Mas nadane. Ada tatu. Atuh, ada tatu. Atuh. Ki teknik yang bener ya? Iya, ning ya ora nangis nek. Ya ora. Tisune entek soalé. Entek to. Mangkane to pula. Iya. Kalep duwe kalep. Iya. Tata tresno kailang senadyan sewindu tak melek lan turu larane kaya disayat sembilu itu teknik yang baik dan benar. Oh ngono ya. Dadi kudu nganti ngeden-ngeden ngono ya. Tatu ngono ya. Iya. Mergo saking lorone. Loro, Mas. Ya sabar. Ora usah dipikirno. Wong lanang ya ngono kuwi. Mangkane aku mau karo wong lanang lho. Botina berarti. Nek. Iki nek. Iya. Sopo sing bisa nambani ora liya ya mung aku dhewe ilang siji kantine sewu. Ngapain? Iki lek ora ngasih nggarai elek. Dadi sing apik ngene. Ngapain mikir raimu? Ngapain mikir raimu? Ngapain mikir raimu? Emang itu lagunya itu Bahasanya ngono kuwi. Bahasanya emang gitu. Kita tidak boleh apa terus menjustis. Tidak boleh mengganti lirik. Iya, patra sing bener. Sok-sok kadang iki cakepane iki kasar. Diganti ngapain mikir dirimu kan ndak penak. Tapi aku dene emang aslinya kan raimu. Raimu, ngapain mikir raimu? Ya. Dirai-rai enak. Lho pantes kok nyitane. Iya paham patra ya lirike ngono kuwi. Emang lirike ngono kuwi. Tapi lek mung muni nuwindes. Loh, mana kok enak? Arek Kediri bos keras. Kediri keras bos, Kediri bos. Son herek bos. Iki cendono keras ngidul Mas. Nek seni-senian son herek kita. Iya. Aku tak son diri. Piye Sarah? Son herek piye Sarah? Ndang son herek. Aku gini. Lek joget. Ya, son herek. Cebu. Ya, joget son herek piye son herek iki? Kalah. To kecang kluto. Ngawurmu klutukmu iki. Ya, Bapak. Pemanasan sih. Biasanya ini akan harus jadi dance. Awalmu. Oh alah. Mek ngono ta ya. Mlaku sangang kilo barang 2 juta, Bang. Kakono ya. Ya. Pajal karo Mici. Iki sinden po cuyu ya. Mlaku nereng-nereng. Ngawurmu iki kiper. Oh, kiper ya. Mas, aku isin aku. Matrimakno ngono iki gak iso. Iso ora, bajal piye? Rasa gamli. Yo elek. Elek ya. Yo kudu ta. Bang. Kayak wong kencing manis. Lah sing joget asam urat. Kurang. Sing joget. Amin.
Lah wong Banyol Mbak Amini yo entek. Lah Patra latihan ning ndut yo. Iya. Nah, kene Nak. Ya iki kamu satu lagu atau sambutan dulu. Aku saiki jam. Alah aja suwi. Dek 10 rong jangkep. Sambutan dulu ya. Satu lagu lagi. Tapi sambutannya aja sesuai. Iya, aku tak aturane Pak Camat ya. Satu lagu dulu nanti habis itu Pak Camat biar persiapan dulu. Oke, nggih siap. Habis ini akan ada sambutan dari Pak Camat dan juga Pak Lurah. Oke. Sonorek nanggap dhewe le sesuk le. Sesuk nanggap dhewe. Campur sari bos kesenian. Son horek kae. Somben nanggap dhewe 3 jam men horek ngene tok lho. Horek 3 jam ngene tok aja. Ben gawe budal rapopo mulih langsung bayang kokoke metu kabeh deleler sak krasa. Yo, lagu selanjutnya sama disiapne? Nadane. Oke. Oke. Ngene iki lho kok Tom and Jerry jare wong-wong. Umpama bisa aku gaya lintang kepingin tak petik tak wehno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane mong gelombang radio sing bisa dadi gantine. Lek ngene iki aku wani, lek ganteng aku ra wani. Makasih. Yeso. Kok ayo ya yeso. Bisa. Ya. Barang-barang bersama nih kan Salindri. Mayangara. Suaramu terus kenal-kenalan kirim-kiriman salah jora terus gol-senggolan penasaran pengen tak ketemuan lewat gelombang radio bikin krungu suaramu terus chatting-chattingan request lagu gelombang asor lagu sing sering tak putar sabang dino Pak Camat gitu. Pak Camat. Iya Pak Camat. Sik, tak timbalane ya, Nak. Ya. Nggih. Sampeyan sirat sik piye minum dulu? Sudah Adang. Nggih, monggo katuran. Kalem. Hitungan 1 sampai 3, Gus. Rumah samu jalan santai kok kuwi. Lah, Sik to? Pak Camat ket mau jalan santai. Iya, sik tak timbalane. Iya. Niki. Halo. Nggih, katuran monggo ingkang kawula hormati panjenenganipun Mbah Lurah kalian Pak Camat kula aturi jengkar saking Palenggan. Katuran minggah wonten pepanggungan paring sabda tama utawi sambutan dumateng warga sedaya ingkang sami rawuh dalem nika. Yo, duduk. Sapa ngomong? Aku punya anjing kecil. Pak Camat. Oh iya ya, astagfirullahaladzim. Pak Camat. Oh, balik, tolong, dak. Hah? Mas munggah kok Pak Ayo musik to, Nok. Oh nggih, Pak Camat kalih Pak Kapolsek iki Mbah Lurah, Nok. Mbah Lurah, sugeng. Niki Pak Camat. Niki Pak Camat. Nggih, Raden niki. Oh nggih, Pak. Nggih. Niki Pak. Pak Kapolsek. Nah, lagi mau aku maca barbershop ya. Kowe tak. Nen. Kowe aja sembrono.
bablas. Kudune lah ya iso maca Pak Kapolsek so barbershop lho. Tekan samping iki barbershop. Gagahe kaya ngono barbershop. Bocah uwu. Radi mriki Pak nyun sewu radi ngene. 1 2 3 juta, Pak. Wes. Ben sambutan. Nyapa guyu, penonton ra bagian guyu. Seneng. Nggih. Nyun sewu monggo ingkang badhe paring sambutan monggo. Mau diparingi mriki malih, nggih mriki malih. Dadi memene dilanglone nang dandang kok sampun, Pak. Nggih. Oh. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Yang kami hormati Bapak Kapolsek, serta jajaran, Bapak Dan Ramil, Bapak Kepala Desa Cendono, dan seluruh perangkat desa, Bapak Ibu sekalian, tokoh masyarakat, Desa Cendono. Langsung saja, malam ini tidak ada kata lain kecuali luar biasa Cendono. Juga luar biasa Mbak Niken Salindri beserta rekan-rekan, Mas Bambang juga. Saya 2 kali lihat campur sari di Kecamatan Kandat ini. Kemarin di Ringin Sari. Nggih Pak. Sinten niku campur sarine sinten? Alah meneng, ngakune. Wes meneng wis didum. Sanes Mayangkara to? Wis didum gonku kan wis didum. Jadi campur sari seperti ini sungguh kegiatan yang luar biasa, aman, tentram, gayeng, guyup, rukun. Saya lihat seluruh lapangan Desa Cendono penuh, tidak ada tempat, pedagang juga laris, dan semoga nanti akan diikuti oleh desa-desa yang lain di wilayah Kecamatan Kandat, khususnya nanti bisa menghadirkan Mbak Niken Salindri. Mudah-mudahan. Ini kami dari Kecamatan, Polsek dan Ramil tidak bisa bantu apa-apa Mbak Niken. Isone bantu izin. Soalnya gak dikasih izin ya ora mungkin enak ngene iki. Nggih to? Nggih leres Pak Camat. Niki mah mboten bayaran to, Pak? Mboten. Wes tak. Wis tak kei. Bantu izin tok. Maksudnya izin ini mengiyakan tanpa adanya ACC Pak Camat, Pak Kapolsek, ora enek Mayangkara ning kene. Izin keramaian iki lho, Nok. Oh. Ngapunten monggo dipun ajengen malih. Nggih, jadi untuk pesan-pesan Kamtibmas, ini di sebelah saya ada Pak Kapolsek. Silakan Pak Kapolsek menyampaikan pesan-pesan terkait dengan kondisi, situasi ataupun apapun. Mungkin langsung. Oh, nggih. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Astagfirullahaladzim, ngewe duit 500 masa betul kan? Lah sing ndi? Pojok lho. Pelera ketok ketutupan wetenge Pak Camat. Betak. Betak. Malah ketok brengos tok ayo. Wes. Dilono Mas. Tekan kene lon kling-klingan wetenge lon. Lambe godir. Apa? Kowe nggak dibedil. Pak. Siap gerak. Siap gerak Pak. Pak, siap gerak. Ya Allah, Pak ngapa? Siap gerak. Siap gerak. Pak, siap gerak. Hei. Siap gerak. Iki Pak Camat ya. Lho aku harus meluruskan. Iya ning aduh ya beda to. Ayo siap gerak Bambang. Ayo kempeskan. Bocah. Kowe nggak di atas Pak Camat sing disubyo-subyo. Cerit. Ngapunten lho Pak, mengke kula kethoke sirahe. Baik, terima kasih semuanya. Jadi selamat menikmati. Kita dibondo tangan. Dari Mbak Niken Salindri, ini dari yang punya gawe Pak Kades. Kami persilahkan untuk pesen-pesen. Monggo Pak Kades. Oh mboten. Kalau tidak, mewakili dari Jokomincam Kandat. Sekali lagi selamat menikmati untuk Mbak Niken. Semoga sehat terus bersama teman-teman sehingga bisa ngayai job-job sing bengi iki jare yo double. Double Pak. Jare yo double. Dadi yo Oh mboten Pak. pas double yo gak nyiprat belas ning kecamatan ya. Kuwi lho, kudune kamu sebagai warga yang baik dengan Pak Camat iku kudune piye? Lah aku BTN kok. Dudu warga kene aku BTN Rejo Mulya. Ya setidaknya kamu sumbangsihmu ku lho, Nok. Nyumbang apa nek kene golek emang Ayo, nyumbang. kula nggih golek lho, Pak.
Bener Pak, kula nggih Mantri golek. kula golek malah nyumbang ya ora apa-apa blas malah TV kadol, kulkas kadol, AC kadol. Apa meneh mobil lah iku gak duwe Pak. Iki lho Pak elem aku Pak. Ono arep nyumbang apa? Wes trit trit. Ngapunten Pak, ngapunten. Anu ngapunten. Maaf nggih, ngapunten Pak Camat. Mbak Niken radi nggih, ngapunten. Nggih, betul napa? Wis tak omongi. Omongan. Omong ngapunten lho Pak. Niku Mbak Niken radi nganu nggih ngapunten. Tadi gendeng, stres semua stres. Ayo, syukur. Wah, karo Makane Pak to, Camat. makane peh panggung anyar mbok dikek isolasi apa streples. Wong iki mbok sing komunikatif sirahmu cepet. Wis sapa sing masang panggung? Wis, Tak wis. pecat iki. Kalem. Kabeh-kabeh kok mbok nesoni Pak Camat, mbok nesoni. Ora. Ya, kecuali Pak Lurah kan wis ngowehi, Pak Camat karo mengkan anesoni terus. Nah, Napa keplok bareng iki? saru. Ning panggung kuwi kok mbahas sawer ki saru. Ya piye? Seniman iki saru, diparingi ditampani, Lek ora, dinteni. aku wis ngenteni ket diingi ya, Mas. Nggih. Ngapunten Pak Camat. Sampun Pak Camat. Ngapunten nggih Pak Camat nggih, niki wau mboten Gojek. Ngegrab bong, ngegrab. Bocah. Nggih, selamat untuk semuanya, selamat menikmati. Nggih. Semoga ini bisa terulang lagi di kesempatan berikutnya. Lah Pak. Kami akhiri, Rasa Assalamualaikum turu. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wes sing gemes gare gemes apa? Hah? Bring gare gemes apa? Kumise. Tanganmu lho. Sing gare gemes apa tangan? Kumise. Alah. Ya ampun. Kumise. Ya Allah. Kaya Pak Lurah iki kaya bapakku dhewe. Wong ngono. Heeh. Saiki ndak lek Pak Camat. Lek Pak Camat iki kaya omku. Lah Pak Kapolsek. Lek Pak Kapolsek iki kaya pakdeku. Weh, mek niken tok lho sing wani ceblak-ceblek pundak iki. Duh, sudah akrab loh. Iya. Iya, sudah akrab ya kita Pak. Iya, kita sudah sehati ya Pak ya. Loh, aku lek karo Pak Camat ora tekan loh. Baca nikah. Lek karo Pak iki lho tekan. Ya, waduh. Lek karo Pak Lurah. Nah, teko. Lah lek karo Pak Camat. Lek karo Pak Camat. Aku nangis loh Pak. Oh guyu to Mbak. Bocah piye to Cak? Ya. Ada permintaan apa Pak? Lagu apa Pak? Mungkin Oh, memani. Saya enggak apa lagi. joget aja Pak. Joget aja nggih. Joget aja. Di panggung itu hukumnya 3 Pak. Nyanyi, joget, kalih Nah. Kak, Nyate. Oh, sing keri dhewe, Pak. Sensor dewi Mas. Oh. Bapaknya orang milih nyanyi, orang milih joget. Terus Nyang, nyate. nyaponi. Oh nyapon. Pak Camat kok nyapon. Ya dipinangkani. Nggih dipinangkan. Tetap di sini nggih. Oh, manut sing penting gayeng nggih, Pak. Nggih. Nggih, siap. Mbak Lurah sing maringi mah mbok tawani. Alur kan nyuwun memane. Oh memane, oke. Memane to, Pak? Lah yo. Ya, tetap di sini nggih, Pak Camat. Monggo mungkin buat dokumentasi dulu foto. Enggak boleh nggih. Nggih. Foto. Ini kan tengah. Kula tengah. Ya. Ini kan kita seperti adik kakak. Allah ya Karim. Pak Polsek tadi, Pak Kapolsek. Nah. Enggak, Kak. Ini Bapak di sini di ama nah gini. Bapaknya dia jadi tinggal barengnya. Yes. Ya ampun ikan Pak Camat loh kan iki. Bocah lambene godir gitu. Bocah celebang-celebung. Ampun. Oh, ini dari Saya panggung. Pak, saya. Gaya, Pak. Gini. Oke. Pak Camat HP-nya bisa saya bawa, Pak? Langsung saya bawa ke Pegadaian aja, monggo. Minta bantuan Pak Camat. Nanggap tuh, Pak. Wes, hop. Malam hari ini meriah sekali ya Pak ya. Meriah, no. Alhamdulillah. Pak Camat, Saya juga apa? jenengan remen apa mboten? Oke. Senang Sekali. sekali. Saya Bapak sepakat. sudah senang sekali. Sampun puas napa dereng Pak? Belum. Syukur. Kenapa? Kenapa belum? Kenapa kok belum, Pak? Kenapa belum? Belum habis. Nah, waktunya belum habis, bener. Waktunya habis baru. Baru.
Oh gitu. Ini waktunya habis ini habis Pak. Sing entekne ya sapa arepe? Tantekne dhewe. Yo, Aku nyanyi. luwe. Heh? Tantekne dhewe aku luwe ya. Apa-apa? Pemane sing kaya ndek iki kaya lencong ndek iki lho Mas. Lewong, lencong. Nyapa lho, mbok salahne terus aku wis salah terus janan ndek matamu iki. Matamu dhewe iki. Celawap banget. Jenenge momong ya ngene iki. Suarane momong iki. Sapira nadane? Ting tingane Mas. Mong sliramu. Ya. Mong sliramu kan banget suraning hatiku aslimu pangranggani tapi osadani aku kangen ngepronto lelakana saged ngringet sliramu tansah kanthi ngrenteng kaya mimpi tuna. Monggo Pak Lurah. Terima kasih matur sembah nuwun Pak Lurah, matur sembah nuwun. Sehat selalu. Matur sembah nuwun Bapak, sehat selalu. Nggih, Lah. matur nuwun Pak Camat. Nggih. Pak sangune dereng. Sesat. Nggih, Pak Camat nggih. Kowe engko lek sini. Pak Camat. Pak Barbershop, Barbershop. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek, Piye to piye sampean piye nyuwun apa ta? pun sangu. Watuk ramane mari. Iki aja kakean diang to ya. Kaya sapi. Sapa kowe iki? Ya ya wong didiang. Iya sini. Oh, Nggak boleh. Ipan Sulikah. Kok Ipan sini kasih. Ya. Nah, iki mergo suaraku kan entek iki enek MC anyar no. Sapa? Enek MC anyar. Mau yang muni ngene. Bang, engko kirane anu bar nikah nyanyi sambutan tak MC-nane aku saguh tenan. Yo, aku siap dadi penggantimu. Enek. Ndi? Mas Ali to? Inisiale amburne I Ali. Ali. Nggih. Ah, sapa yang mlebu penjara? Beh. Oh alah, sampe ini mantan Anu ya. napi to Mas. Irungku kaya luweng ya. Ayo. Dan nyapa sampean bebas Mas. Loh. Lah yo, anu aku demo ndingi lho, Nak. Kuwi perkarane aku dilebokne kene mergo nek demo rame kae. Kan kaya obong-obong to kae. Lah aku ki ndi? Kuwi apa wi? Kuwi lah iki malinge no asine. Semakin diperjuangkan semakin disepelekan, jika diam akan maka akan diselesaikan. Disepelek, Disepelek, dispesialkan. disespesialkan. Sah. Disespesialkan. Sah. Dispesialkan. Semakin diperjuangkan semakin disepelekan, jika diam akan maka
Oh ngene-ngene. Akan dispesialkan. Maksudnya ngene, semakin diperjuangkan itu kita selalu disepelekan. Ning, lek awake diam, kita tidak banyak bicara, kuwi malah dispesialkan. Semakin kita cinta, semakin kita disepelekan. Semakin kita diam, semakin dia Spesies. semakin kita diam. Semakin di depan. Ora, semakin dia pergi. Ya, ki ben Aku dikancani. mencintainya sederas hujan, tapi dekne malah ngiyup ngawur. Oh. Lah kok aja? Luwak di samping apa itu? Luwak. Fungsi luwak di samping. Ya, ayo Mas Ali, sampean sing jangan MC Mas Ali. Yo. Ning Magetan tuku bekicot, Pak Colopot, ganteng banget. Hah, rapas goblok. Ayo. Ayo. Pak Colopot, kakean cocot, ngono lagi. Iki lho MC-ne sing anyar. Bapak Ibu, mengke lek kula mboten saged niki MC pengganti kula monggo. Nah, lah iki sarunge malah kaya Ayo, genteni Mas Bambang, genteni Mas Bambang. Kowe MC yo. Kowe benrong MC Mayangkarai. Piye wis kruwesen raine, Nduk. Awak piye temen. Ki konsep piye to Ki Bang? Nah, Mas. Ono jare ngaku MC dandu. Rupa bekicot. Nyanyi bisa nyanyi. Mas Ali, nyanyi bisa? Bisa. Bisa. Coba kita nyanyi lagu dangdut, Mas. Wis sing ngapi mek apik kambil cawi. Rindunya. Miki tekan sebelah kono, miki tekan sebelah kono. Nah. Ah. Rupa kaya iwak rengkik. Rindunya hatiku padamu kasih. Keri Maisan. Wes, tak kuat aku wis bali ae, Mas. Lah nyanyi apa berubah jane. Dong. Dong iki pintere mepek kambil. Mergo iki budeng to nek iki. Pinter lek kon bacoki apa-apa nganti tangane dibacok dhewe ya. Ngono jare aku terima nang MC wis dandang. Mamu lho. Sucinya cinta. Alah. Pas nih. Rindu. Weh. Rindu. Sucinya cintaku meluluhkan hatimu. Sucinya cintaku meluluhkan hatimu. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu. Raja di hatiku. Ayo. Mas, Kaya ngangkat kuku Potska. Loh. Ngono kuwi mbak terancang sih. Ora kangger mancir Mas. jadi kan kita gini toh. Iya. Kita gini, Nih. gini, Nih. gini. Set.
Terus mari ngono ngene sret. Setelah. Yo. Kene. Heeh. Terus ade pindah tempat. Pindah Sret. Sret. Kebablasan. Lah yo. Terus mari ngono aku sampean tamane gendong ya. Iya. Cira. Lu, yuk. Iya. Orang ngono kuwi lho lek gendong. Nah. Ya Cah, sing cilik sapa ya? Mbak Afi. Wah iya. Lah Mbak Afi. Ana ndok wong lima yang kunjune pundakku. Tak wehi contoh. Wah kaya ngangkat pupuk pon sekarang nih. Ini lho Mas. Iya. Ya. Rindunya hatiku. Lah. Terus. Rindunya. Iya. Gendong bae. Dibetok nang puskesmas bae. Bae lempok. Lah aku gendong kaya ngene bae. Kan ku bawa ke puskesmas terdekat. Pak puskesmasnya buka kula tutup. Kula suntik pil mawon kula. Nyapa lho? Iya lah. Eman-eman awakmu. Nyapa? Lemu tapi ra kuat. Weh ngaca nikan awe. Loh, aku kuat tak gendong Mbak Afi. Jajal api gendong kowe lah pengen ambruk pengen roh aku. Coba. Api. Ali pengen ali. Ali pengen. Kowe tak gotongnya ning pendoso. Wes gak kuat aku. Tak gotong awakmu kuat, Mbak. Mosok aneh to, Nduk, wes ah. Jenengan namanya sinten, Mbak? Copo tuh sing mbok takoki. Lah kaya gak asing ya wajahe. Endi to? Iki lho. Pak Bas iki. Pak Basmu. Ya, heeh iki Pak Bas ki. Oh, nggih. Heeh, Pak Bas lho nganti kangen batinku wong ki guyang-guyu nyawang aku wong gendeng aku. Hei. Bae Pak Bas ya. Seneng. Pak Bas aduh tekan kene golek apa to Pak Bas? Pak Bas. Hiburan. Omahe wonge kene ayo. Lah iya lah ngono jare Pak. Yo. Saya turut apa nah to ki? Pemanasan. Iya. Inilah persembahan dari TK Dharma Waria. Boti. Ayo nyanyi lagi. Yo nyanyi. Sing sekiranya lagune angel, sing sulit ditiru. Iki. Mimi. Apa wi? Noh wi. C. Angel men ngetutne cah iki. D Mas. Alah. Yo. Percaya sono maneh janjine riko menyang isun loro ring kene saiki beruisan sadari Izin kenapa? Izin komandan, Siap. arep ngambung hadiah. Tak kira lek opo nguyuh. Cium nak, janduk. Eh, Iya dong. Wera. Ngudang bayi. Barang. Nyah. Ngudang bayi masih pisui bayi. Bocah lek rawuh. Ini anu Bapak Ibu, hasil saya dengan Niken Bapak Ibu. Nggih niki anak kula kalih Niken nggih niki. Ya. Lah
aku mek sampean ya dadi zebra no anake. Sampeyan ireng aku putih kok. Kula weling. Bocah iki lak nggerak nyawang aku gumoh. Nyanyi, nyanyi ora? Ganteng Tik, ganteng. Ayo wedok. Wedok. Ayo nak, ayo Tik senok nak, senok. Iso senuk. Ya piye? Dikutak cantik-cantik dhewe. Jajal Mas Gendongan, Mas jajal Mas Gendongan. Gelem ya? Lepuk. Apa rupaku ya ndruwo ya. Wes. Nyanyi, wes wing adikmu lek semaput bocah ambekan. Aku nganti sesuk ora ketemu iki neh. Iya, wis digawa mulih apa piye? Digawa tanggapan. Wes. Ya, kene iki ditemani apa dhewe nyanyine? Bentar nak, ibu kerja dulu. Ndak pareng nangis lho Mas nangis. Gak lho, boleh Mas. nangis, gak adik ora. Ayo nak. Walah ndondo. Iki Pak Mboke nganti to jane iki. Yuwin, Yuleh, Kang Leh. Iki lho anakmu nangis lho, nyawa nyang culek. Tak culek gentik. Ora. Ora. Kesayangan nek iki. Oke. Jane mbokmu ning ndi to, Le? Lho lah kowe piye mbak aku dadi mbak kok. Lah masalahnya ra gelem nek. Mohon perhatian ini ada anak kehilangan orang tua. Bagi orang tua yang masih jajan dimohon ini ditunggu anaknya di atas panggung. Monggo orang tua ini ditunggu anaknya di atas panggung. Wes nyanyi, kamu minta ditemenin sapa no? Ayo, ikut Mbah dulu, ikut Mbah dulu. Tanggapan saomah dijak. Mbok sedesa ngono dijak.